konsultasi dipilih Pak Slamet atau dukun. Wis tunggal jaya. Mau perjalanan ke Batu. Pertanyaan niku lho nyebrang kula ngerem dhisik men dheweke liwat. Kudune liwat tikungan kuwi ke wis ora iso. Susah. Wis sempit. Munggah karo nyandeng. Munggah karo Pak. Wes kok jalan gedhe Pak. Nggih, wis pokoke ora usah diaben-aben. Enak wae. Enak wae. Jare malah critane kono parah. Parah lagi mau. Lebih sempit dalan kok. Kudune